Lari yo ngono. Bos, tasih wonten wedang nggih kesanipun Mbak Elisa. Oh iya, Mbak Elisa kan Mbak Elisa. Napa niki, Pak? Ngaku. Lagi sesi deman tadi? Nggih, sesi depan. Wiwitane. Loh, oh bawa. Mboten lajeng ah. Lajeng ya mboten napa-napa. Ah. Luweh becik katenono. Konjuk kru Jaya Dipa. Urip ana kutha Dan gitu ya kamu. Luweh becik patenono timbang perpisahan Celestiala tak rewangi samudana lawan dulawar karwalan Putra lewat bincang ngalesu kewasahan landang rasane atiku nadyan wis ning serius aku isih mampu ladeni solahmu Hong-hong kowe bocah gunung Senadyan bocah gunung Ketuwongan info Jiwa ragaku kak burung Kehormatan mampro Rupo ngarepi injol Urip ana kutha Luar Sampun, Pak. biasa.
Sesideman Mbak Elisa karya Baji Syukuran Suwondo. Nggih. Coba Presiden Cakran kira beneng Mbak. Loh lan keno. Loh ya. Ha niki jitek loro telu niki lah ya. Kok ditek loro. Elisa iki sing ngancani awake dhewe. Nggih. Tapi lek sinden-sinden parang gorone Mas Sigit, Pripun? iki sing ngancani wong Amerika. Oh, boleh. Ya, Boleh. ya. Boleh. Boleh koncone panjenenganipun Mas Saiful Ketua Panitia. Ya, Penting iki. satu kehormatan bahwasanya Yayi Monco nanging tresno kalian budaya Jawa. Ya, guru di sini ya. Oke, sepote gawe lagu anu barat ya. Iya. Kuwi iso lagu barat kok. Loh, Gleleng men. lagu barat digawe slendro iso. Apa? Lagu apa? Hmm. Judulnya apa? Ayo, Mas Wuduk. Wah. Lho digoleke ngono. Yo, kowe nek ora ngerti ki takono aku. Jangan. Lho, mergo aku kita ambak dalang tau ngarang lagu barat. Napa niku? Betul. Judulnya Dawn of Sal. Asik. Oh, Slendro nggih. Dawn of Sal. Ya. Duk, Bukan tak, drum. duk tak duk tak Ah, duk tak duk tak. Good night, ladies and gentlemen. Let's go. yes, yes. This is the song of title This is- Dawn of Sal. Oke. This is Mr. Sigit Arianto. Dawn of Sal. Lo, lo. Tombang of Sal. Dukung pilih. Bintang of desa. Waku tini. Niku ora tembang dolanane anak kula to. Dawn of Sal. Tombang of Sal. Niku jenenge dondong apa salah? Bener, dondong apa salah, duku cilik-cilik, gendong apa becak, melaku timik-timik, Pak Igit tutup pitik. Nanti Kok tutuk kita. Ayo, kene. welcome. Please, Mister. Mr. San, San, ayo kene. wait, please, you'll up, apa munggah nanti. Up, Come here. Come here. Come here. Ya, yo. Tak, iya, Sa.